pojok lah mehan krono terus kontang mati tanpa turu atiku terasane sian amarga eling bubar samanding biar atat-atat kanjar kuning awas ayo padha sing ati-ati nger hati-hati gen wis mesti dicoba tesih padha anggrung kepico
Gunung Lawu kebagian pariwisata dina minggu muda-mudi asal saja balik kambang ngombang-ngombang tekani grojogan sewu awas yo hati-hati ger awas Gunung Lawu kebagian pariwisata dina minggu muda-mudi asal saja balik kambang ngombang-ngombang tekani grojogan sewu jajal riang kang padha lumaku aja mila cinawil mas arame senggoyo kepeng-kepeng awak manu windu hati-hati ya Us. Awas yuk ayo sing hati-hati ger Cuma
Wes wae. Ayo mesake to. Ayo nggahke meneh. Jan-jane kowe ning ngendi? Kalakatmu sajak yo priyane. Atiku sejane kowe ketak marawani dunya. Ngaturaken wilujeng siang kagem para sedherek ingkang sampun merapat, matur sembah nuwun para YouTuber yang sampun nggih merapat ke sini. Pripun love you?